penake urip ning desa ngene cah, enek sing di gedang tawani, enek sing di telo tawani, bahkan awak dhewe kemelinter esuk-esuk elas to mesti tawani madang. Wis ra bakalan kaliren calek urip ning desa iki, tapi aja ngendelake lho. Nah bar ki aku ditawani gedang ngene iki. Ke urip ning desa kudune ya rada kebal-kebal lho cah kupinge, soalé angko awak dhewe kudu kuandel ambek bahan rasan-rasan, soalé nek desa kan kuarep cepet banget to cah nyebarin enek gosip-gosip ngono. Barno iki aku ditawani gedang wis lumayan kena gawe ganjel-ganjel ben wetenge gak kluruk kayak iki esuk-esuk to cah kena sarapan pagi dhisik. Nah iki aku jane rada bingung jane gedang-gedang iki enake dikapakne to cah. Mbok infonen resep-resep ngene iki sik bahan-bahan cemilan kena gawe nggawa bahan-bahane gedang ngene iki. Nah iki aku arep tak goreng ae sik gampang ae. Soale kayak iki selak les lho cah aku jikuk papat tok. Nah iki gedange rada kematangan bahkan mau enek sik bosoke terus tak buang ae. Lah iki aku mek arek goreng telu tak belah-belah ngene iki dadi 6 lho cah iki wis kena gawe sarapan esuk. Pokoke sik awan ya engko dipikir awan, penting esuk ngene iki kelebon dhisik. Nah nek sik seneng ambek ngopi-ngopi jan iki wah nyanyi tenan masuk. Pokoke esuk-esuk gedang goreng ambek kopi. Lah aku ra seneng soalé lah aku ngombe kopi ireng parno langsung wetenge loro mulek-mulek ngono kae cah. Nah iki terus udene aku ambek susu ae. Nek sing seneng ngopi ya mesti kopi ireng ambek gedang goreng ngene iki esuk-esuk jan nyeni terus tambahi surya apa jarum-jarum ngono mangane ndak latar ambek kekaring wis jan sip tenan. Kayak iki kan dina minggu cah prei-preinan ngene iki ya wis anane cangkruk gogok-gogok ngene iki karo rada gabut-gabut sithik. Piye cah minggumu?